Wah, jaluk pentol sita to. Kaya ora mampu pentol ning sitok. Wah, langsung yogur sita to. Ya mau jalukmu sitok. Ya, Bang. Mau jalukmu sitok no. Sing kaya sak ada kabeh kok. Mikir belas, mikir belas. Kapan sih? Ruame gini gini. Sakit ramene wingi tani gedang kok ya. Ben, bengi iki ke. Awak dhewe reokan. Ning sing delok kaya wong satru kok. Kok iso? Lah sing nang kono kae. Kono yo ora nang. Ora ati sing bribok kae. Nyapa? Kok Nguyuh bareng kok omong to iso. Awak dhewe bengi iki ya, Din. Iya. Reokan nang dalem sapa kowe ngerti ora? Apa ya? Aku yo ora roh. Ya wis. Sinten? Mbah Simon. Sing pundi tiange? Pundi? Nek kok butuh ngene tok iku piye roh. Bu kene lho. Tak wonge. Gendong anak iki. Berguyu. Ora guyu ae ompong entek. Gak kuwi ompong. Mbah Simon. Dalam rangka apa? Dalam rangka kitanane Mbah Simon. Loh. Piye kowe iki? Entek Mbah Simon iki kok. Yo bene kita sisan yo suwe kok. Ora Mbah Simon guyon. Kowe ngerti sing wonge sing ndi? Ora. Mbah Simon piantune sing ngerti ora, Bro? Boten ngertos. Mbah Simon jenengan medal to? Ayo. Wis. Bangun. Mbah Simon. Main yuk. Bisa. Bangun. Aja kerjikan ya rene ya. Oh. Yang tuwa iki patute piye ngono lho? Ayo. Iki dinane riya kok iso. Heeh. Awak dhewe iki rasa akeh-akeh. Heeh. Ning intine Apa? suwira-wira kan mengke-mengke aku iso. Iki acarane apa? Syukurane bangun. Napa tabuhan? Napa riyokan? Tekone menang kok iso. Ora ngono kuwi. Piantune iki wis sepuh. Lah terus dipangani sik. Bangun. Dilekoni. Rokoke napa niku? Mosok kretek kae bodo-bodo. Boten lah. Riyokan dia niki wau. Nggih. Boten. Acarane jenengan nggih. Boten. Kok boten ki sapa sing nyauri? Mbah Simon berarti. Acarane riyokan Bang nggih. Boten. Iku lambemu ngono lho sing muni iki. Ora. Aku tak leh. Bangun riyokan nggih. Acarane jenengan nggih. Berarti jenengan nggih riyok niku nggih. Boten. Ora. Ora. Ya ora sakake iki dhewe lanjut sik. Ya. Bisa nang kono. Ya wis ya mangan kowe ya. Ya, ayo. Ya.
Bisa. Ini apa toh? Wong diceluki aku loh. Iki mang sing diwe awakmu tok, kancamu ora ngono kok iso. Satu aku. Ini matane aku kok. Lah mbahmu niki wae ana 2000 nggih telur-telur gununge lho. Bangun kancamu TK. Bisa. Bisa kancamu TK iku ya. Tolong tuwek ta. Ya, bangun. Niki mau dereng atraksi lho. Bapak Ibu sedaya, Danongan tunggal iki dereng atraksi nggih. Nah. Santorian Mbah nggih. Bu santorian nggih. Lah iya, Bu jeneng sapa kowe iki? Bapak Ibu dereng atraksi nggih. Nggih. Nah, iki lho. Santor ki sampai blongko ya ora apa-apa lho. Iso. Mbah mangke profesional. Lah iya kudu disiarne apa piye? Kudu disiarne apa piye? Bapak Ibu sakmenika niki ganongan kondang. Ganongan kondang asal endi mau Dik? Gunung ndi? Aku Papua. Oh iya, Papua. Wetan Kulon Kidul terkenal nyolong sipil. Ya. Ngapa? Ya bener lah. Ya nyolong sipil. Ayo. Nyapa toh mono lagi atraksi ini ngono. Kilipan tenan apa jalur 50.000 rumah saku kok iso. Lagi ini Mun Mbah Simon. lah kok iso jangkar iki. Mbah Simon. Mangun nek potong 50 kok iso. Nah, preokangi mbok disirami sik. Lah iki ya ora digejuri matane iki kok iso. Napa? Lah digejuri apa betul? Oh, belum wedok tok. Betul toh? Oh, yang berarti lek betul toh. Tandane kowe ora ngatrasi. Nggih Bapak Ibu nggih. Wah, ngomong atraksi nang Danongan Kondang Dik. Papua nyolong sipil teko Indonesia bersama. Ya Allah Mbak Simon, matur suwun Mbak Simon. Asli. Wah, bite lho Mbak. Kudu Papua ngapusi kuwi berarti kok iso. Oh, cewek to ya. Wah. Aku tak mesum sing wedok enak kok. Ibu ene emang mantun. Anaknya tuh dekat. Aku wis, kowe wis. Iki ganti apa? Demi ketekan. Iso. Ya dongane Mbah Simon. Ya dongane Mbah Simon. Mbah Simon iki Mbah Simon. Mbah Simon. Mbah Simon. Marpono.
Mari Mbak Simon. Mbak Simon apa? Nah iya ngucapne makasih. Oh iya. Mbak Simon, Simon. matur suwun nggih. Matur suwun nggih. Lah enten 50 menit. Nek enten lho kuwi jal ibu. Dan parono dan Ayo. Mbak Simon, matur suwun sangat nggih. Nggih. Napa niku lancar rezekine. Amin. Panjang yuswane nggih. Fotone jenengan boten nyangoni. Kan guyu malah Iya. jadi kali iki guyone Mbak Simon bengi iki kudu awake dhewe kudu atraksi full Iya. gak guyu gak masalah ora masalah. penting atraksi full Iya. nggih Mbak Simon ngoten nggih sampean sih laku mau tak ngantuk yo bawa awake dhewe Padine ra lucu ae tetep muni. Ra guyu ra apa-apa. lah awake dhewe iki ora masalah Yo. penting atraksine Yo, kasih. Mbak Simon matur nuwun. lucu ya Hah? Iya toh. lah ya dong supirane kan yo ora salah Gak tak mati pajak kok ini. Bukan. Setahun pisan lho. Mas Joko, rantang metu rene Mas Joko. Sama Mas Joko. Mas Joko kowe wis Joko ora? Ndak metu kok, ndak seket. Iki tukang jaluk saya ketemu Mas Joko. Ya udah. Mesti bayi kok iso. Buat tasih gede aku wis. Aku ya. Ya. Ayo Nek. Oh, ayo. Mas Joko, Mas Joko. ya kalian jenengan Mbak Simon. Mas Joko. Mas Joko metu. Ya udah ke atraksi dah, ayo. Lu apa sih Bang ya? Ya. Tolong tingali nggih. Jenengan tingali Mbak Simon nggih. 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 Baru mantu Bu. Ya, madu Ayo. Ora wong-wong ora ngerti ae. Ora ngerti balen sik. Mau ora ngerti ya. Heeh. Mas Joko, atraksi play. Iya, iya. Ayo. Ora ya terus, terus. Mas Joko, lha iki sing kok ngeten to Mas Joko? Kok. Heh? Oh, Mriko. alah. Bate kok incang-incang. Oh, buke sing ajeng mari ngene kok. Ora kurang adoh loro ngono kok, Bu. Rumaksa waduh kowe to Mburi parkir lho. Betul parkir ya. ya ora apa-apa. Iya. Awake dhewe jenenge totalitas. Ya totalitas. Mas Peter ya toh? Tahun guyu ae. Enggak. Lucu loh masalah itu tapi lucu lah ora. Sing kumpul kok ora ngomong. Ayo, ora apa-apa. Lah, hop. Anu ngene ya, Dik. Ngene. Apa? Patmo. Wes. Oke, ayo. Ayo, Patmo.
hasil aku. Walah. Mau aku lagi gue. Oke. Gue sih nggak boleh dit. Gue curang normal loh. Nyak. Oh iya. Siap. Anu sampai mana lagi gue tuh. Awak dewi ini jenenge Ryoka loh. Amin. Awak dewi ini kudu profesional din. Oh iya. Iya iya. Betung. Ledek kae, ledek kae Ren. Jangan toh. Wes bar. Yo itu mau. Iki ngono barek bujang ganong atraksi. Mbah Simon kalih sak keluarga sampun. Lho, ora atraksi kok goblok iki Gus. Genteng-gentenge. Kanca-kancane awak dhewe yo akeh. Mugi-mugi Mbah Simon sak keluarga nggih diparingi rezeki ingkang kathah nggih. Barokah nggih bibar nanggap reok iki becik dalu nanggap oleh nggih. Para keluarga nggih sing nonton teng mriki khususipun ngendi niki berarti ora? Kurang sih. Pundi niki, Bu? Tanjung pundi? Oh, Miri. Aku kira ya lagi sepisan niki. Ning antusiase anu wargane jan bisa rukun. Enes sing kaya ndelok wayang ya ngarepe. Jan ruwetan bener iki. Ya apa-apa, awak dhewe iki ya kan bengi iki pokoke digawe-gawean. Kowe iki go ganti kok batu ya omong. Ngajat iki duren. Lah piye? Aku piye dongane warga kene, dongane sing mangkat. Ya ta? Ya pun ya yo. Angmon kowe yo. Kowe oleh pira? 50 to. Masa? 50 tok Mbak Simon mau. Masa ta? Kok kono ya oleh iki? Oleh 20 tok. Kulo dereng kok, Bu. Ora wis. Lah iya iki pinten harimau. Harimau niki ya enek. Ya Mas Potmo. Ya ta? Heeh. Kancane dhewe ya enek sing arep danong. Kowe iki kok Papua. Wah, ayo. Heeh, iki enek-enek. Artis. Artis mereka terkenal dalam sipil toh. Iki terkenal dalam paralon. Sibar paralon. Nah, jadi tutup kok, Pak. Turun bocah. Nah, ya, kita sambut binatang dari Bintang. ya bintang tamu ya toh. Awak dhewe kan wis seragam. Enek bintang tamu nah. Ayo, Nana. Ayo, sebelah ya. Ya. Belum metu. Ayo, Nana, pedang Mas Peter. Aku swiraganong yo kaku lho. Oh, bintang tamu ini swiraganong Pak ya. Oh, mati pajak ya Bapak Ibu sedaya. Ya wes lanjut. Jadi Lalan lucu iki ya. heeh, wes ya. Wes Ben lucu iki ben dhewe. ayo. Tuh, Mas. Mas Peter. Kok kedangi melot ta? Oh iya, sampun.
Lah iya. Apa ya pas soalnya? Aku ki suwe orang ganon ya. Ren. Heeh. Hei, ojo ngadeg kudu kene. Ayo, ndang ayo. Mbah, benceng-benceng nek tanggap priok ganongane kula mawon nggih. Nek tanggap loro iki ra lucu. Priok ora aku ae. Ayo aku rong pas karo Peter iki ayo. Ini perwakilan dari Sumatera Barat terkenal maling titik. Ayo.
Ya enggak apa-apa. Wong aku wis kowe ya terima kasih ya. Ya Allah iki kok gedine sapa iki? Aja kuwi sing dikundang. Weru. Terima kasih ya. Namanya siapa? Aku lali jenengku. Oh iya. Terima kasih ya. Sekolah yang pinter ya. Masih yang satu mau nggak ditanya dulu? Nggak mau, masih nggak mau. Nggak usah. Ngapa? Ngapa? Urung tekono, tekoni sih. Masih mau nggak ditanya dulu? Ini wah ngaku aja. Masih nggak usah ya. Tekono dulu ya. Halo. Halo. Itu dikasih aku enggak? Mau. Hah? Joget. Lo joget itu? So, masih orang atraksi ya? Iya, banyak atraksi ya. Habisnya atraksi ya. Ya, cemsek. Bener Mas Sonto masih ya nih. Ayo. Ngapa? Ayo.